Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Ani, sahabatku. Gimana kabarnya? Semoga semua pada sehat ya. Amin, amin ya rabbal alamin. Sahabatku, saat ini saya berada di depan rumah ya. Mau ini pagi hari ini kegiatannya mau ke sawah, mau ngendangi sawah ya, guys. Mau melihat tanaman di sawah. Yang baru bergabung jangan lupa ya di like, comment, share channel saya ya, di subscribe, dibunyikan loncengnya. Matur nuwun. Ikuti terus ya kegiatan pagi hari ini saya. Pagi hari ini mau melihat tanaman di sawah. Alhamdulillah sudah sampai sawah ya guys. Lagi melaktor. Ini mbakku lagi ngirim. Ya ora apa-apa lho. Sopo? Oke, konten yuk. Tandurannya terong. Banyak sekali. Beh, uangnya akeram loh. Bu? Uangnya akeram. Wis ping piro iki nek ngundho? Ping rolas tapi kok isek api ya? Nggih. Aja akeh-akeh. Sak apa sak-sak ngono ae lho. Sak ora iso nggawa wengko. Sarapan Mbak ini, Mbak. Pak Meskan iki sarapan. Enak sarapan di sawah, lawes go pecel karo tempe goreng. Maknyus. Karo botok, lalapane kacang. Wis pokoke enak tenan. Wis lha iki diunggahne anu no iki. Iya, tenan, Mbak Ani. Diunggahno ya ben viral no. Aduh. Ojo akeh-akeh izin aku. Ojo akeh-akeh, Bu. Mbak Nar, ojo akeh-akeh. Mbak Uwes, Mbak. Lo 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 lo. Yo, engko tak dol engko lo ya. Mbak Nar, sampun, pun. Pun. Langko iki yo kon dabi-dabti kon apa kain gula putih kan kae. Diirisi dikae gula putih ngono kae lho Mbak Nar. Tomat. Yang apa? Aku arep endang-endang sawah. Ngendangi sawah. Kecak nih? Nggih. Atau suwon nggih, Pak? Nggih. Aku wis oleh saiki lho, kresek yo. Balik no. Ora rezeki nomplok. Rumat. Lah iki lho sarapane. Wis mantap. Niki kita lak tanduri apa lho Pak sawahmu? Terong. Kita lak terong. Kayaknya tandur pari. Salin. Yes. Iki lho. Sarapane mbakku. Buat orang laktor sama yang selamat.